se encontrar. Uma fortuna que nunca vou toda viciada em sentar, pedindo pix pro cara que é bigode. Cok, yuk main deket-deketan yang kono yuk. Ogah, aneh kuda-kudaan aku mah gelem piye. Ayo Maya, kuda-kudaan aja. Caranya piye Pin? Saya nggak tak ajar ya. Tapi aku duwe emang perawatan dokter-dokteran iki lho iki. Kayak ngene iki. Waduh, Tapi engko aku sing nyontek. Oke, tenang lho. ya tenan. Aku aja jero-jero aku lara nek bisa tak jero-jero ya. Aja ditemelo, perih iki. Kan iki. Ojo. Perih lho, ha. Ora perih ta? Aduh, aja dipencet-pencet to. Orang lanangan lemah lho iki. Lah wong perih, Cek. Aduh. Wes saiki piye? Arep kuda-kudan ora? Wes siap lho iki. Ora sik ya. Piye to? Dengkulku ora suppot e. Ngendi? Kamu lho ya. Aja ngomong karo opah ya nek aku marep budak ora. Emang wis itu apa mau? Ayo Rosita. Sudah mulai Rek, ya? Aku baru dolanan dokter-dokter. Dokter-dokteran apa tuh? Waduh. Ora senggono iki. Lah mau ki sikilku ki lara. Tiba aku, tapi Wow. Tak kira diobati karo meme. Heeh, mau ki marep budak-budakan barang lho, Kak. Oh, Kak. Tapi Rosita, soalnya dengkulku lara mau. Nah, sajane nek kuda-kudan ngono ki ora tau Kak Ros. Piye to carane kuda-kudan ora ngerti. Bocah bayi ora saya kuda-kudan. Lah emang apa to, Pak? Bayi kok. Jan. Wis ora oleh. Ora oleh. Ngerti ra to? Pin, ngene lho, tak ceritane aku jaman biyen karo Saleh pas aku isih cilik. Aku wis tau pisan tok biyen. Aku baru aku kapok. Lah boyo ulah lo banget lho. Waduh. Kuwi to ngerti. Wes daripada kuda-kudaan mbok mending wis timbangmu wae kene. Alah. Ora apa-apa, masih lo pahala kok. Lah tapi diopahi Gowe kan njaluk opah. Lah aku iki lho kan biyen mijeti pisan wis tau diopahi. Ya saiki tuh kok es teh jumbo siji wae. Gelem ora? Hah? Cici tapi gelas sing cilik. Ya wes. Ya wes gayo pijeti.